gelem ra gelem, iso ra iso, kula panjenengan sedaya iki kudu mati sesuk. Kudu pindah. Lah nek pindah ora persiapan, lah nek pindah ora ning sing jenenge sangu. Sangune apa? Sangune niku para ulama ngendikaken, ya ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihun. Para menungsa ngucap kalimat la ilaha illallah, mongko kowe bakal jaya, jaya donya, jaya akhirat. Kalimat la ilaha illallah niku adalah kalimat iman. Nek kalimat la ilaha illallah niku sering diucapke teng lesan, sering diucapke teng lesan sedina pisan, sedina pindho, sedina ping 100, sedina ping 1000, dangu ucapan kalimat la ilaha illallah niku badhe nancep meresep teng jero ati. Akhire kula jenengan duwe iman. Iman apa? Meyakini la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Jadi nek sering diucapke tiap dina ngoten niku mungkin nancep teng jero ati. Lah jenengan yo saya kula jenengan iki lho, ngrungokke lagu ra sengaja sing disenengi. Apal mboten? Mesti mantuk-mantuk dhewe. Padahal ora ngapalke lho niku. Sampai mancep meresep teng jero ati. Lah ngopo kowe apal? Lah aku seneng. Napa meleh kula jenengan kudu seneng. Gelem ra gelem kudu seneng karo sing gawe jagat. Wong bakal kula niku jenengan bakal sowan marang Allah Taala. Jadi kalimat la ilaha illallah niku monggo sak mampu kula jenengan wonten